Wis menang. Waduh. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Inggih, sugeng dalu. Kok panjenengan kok salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya, Oh, salim. nggih salim malih, Bapak. Waduh, Jan. Wah, ya nek isih enom ki tangale halus. Mila to, Bapak. Nggih. Nggih. Nembe sepisan menika Nembe nggih. sepindah menika kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika semono panjenengan isih cilik banget. Oh, Derek nggih. Pak Seno nak ora kleru biyen almarhum Bapak. nggih Dalam ten Blitar napa ten Pundi nggih riyen nggih. datang Blitar nate. Blitar. Terus datang Gresik Surabaya. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak. Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Kedahe pripun? Almarhum Pak Seno kae Nggih. arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernahe ponakanku dadi nek nyebut aku muni Pak Lik. Oh. Mas Gading nak nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut karo aku Simbah. Eyang. Oh, Eyang. Nggih. Nggih, Eyang. Grandfather. Grandfather together. Grandfather. Nggih, Bapak. Alhamdulillah sakmenika sowan dateng desa pundi? Desa Jaten nggih. Trimanunggal. Oh, Tri kuwi telu, manunggal ki Tiga. siji, telu-telune ngatunggal. oh. Telung desa dadi 3 telung desa jadi satu. satu. Siji Nggih. Jaten, Jaten. kedua Manukan, sing kaping telu Kunden. Niku kok rada-rada ngoten to namine, Pak? Kok rada piye? Jaten. Maksudku Manukan ki penduduke lanang kabeh ngono. Lah nggih lek kedahe ngoten. Ya ora ming jeneng kuwi ya. Ah nggih. Manukan kalih setunggale wau desa Kunden, Kunden. Wah nggih alhamdulillah dados tunggal tumplek blek dateng mriki nggih Bapak. Oke, mriki menika nganu kok Mbak Kairu patut diatungi jempol. Wah nggih. Nggih. Istimewa luar biasa Istimewa. sekali. Wong nggih. nyatane kula lan panjenengan lan rencang-rencang Nggih. sadurunge awak dhewe sowan nang kene. Wah, Nggih. sing ngamong tamu ya wis padha samapta, lah tur ya nggih. busana Jawa kabeh. Leres sangat. Terus sing padha jagong ya padha rawuh, tur ya tertib kabeh Lah lho. nggih. Luar biasa sekali ini mbak-mbak peladenya juga pakai kebaya nggih Bapak. Nggih. Mas-masnya juga. Masih noman. Nggih. Nggih ugi ngaturaken kagem Bapak Kepala Dusun. Pak Duko. Pak Duko. Tentuke Pak Duko. Oh, Bapak Duko nggih sugeng dalu Bapak. Nggih. Pak Duko ki sing daleme mau dienggo transit mau ki daleme Pak Duko. Oh, wow nggih. Pak Franky juga Anggara. Nggih masih muda Masih orangnya. muda. Nggih. Nggih semoga buat Tri Manunggal. nggih manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Metri dusun. Mametri dusun Mametri utawa dusun. merti desa. Merti desa. dusun. Nggih semoga sak bibare merti dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur, barokah lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih Bapak. Amin. Tinebehna saking sengkala lan rubeda. Jan, saiki wis pinter banget e. Mbiyen mongko Pripun? jane saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri Jawa Timur nggih. Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana. Datang Jogja mriki Oh, pareng Jogja Bapak. mriki. Wah, nggih. nyenengke berarti sesuk Insyaallah, insyaallah nggih, iso jenengan ketemu doakan meneh. mawon, nggih, Amin. Yo, caos panglipur iki pamulutan akeh banget no. Panjenengan iki di apa ki disuni supaya bawa dandang gula rukun Islam mengko dibake pepeling. Nggih. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing lima pan iki. Wah, sasake Mbak Lintang Karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih ngapunten rada Bapak. klerak-klerak. Ning panjenengan nganu kok tak atungi jempol.
Saking senenge arep sowan ning Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wau mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tengene Pak Jaroni wau nggih. Nggih, wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Zaroni nggih laras. Jan nyenengke. Ayo nok lanjut nok. Katindakna mringepro sarama Neno aja nganti ditinggalke Neno rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji kang kapindho salat dene kang ketelu Yo iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nok. Nggih. Engko dipinangkani mboko siji. nggih lewat HP wonten lewat Nggih. surat wonten Ya wis pokoke kudu diratani mengko. nggih Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji Nonano rukun Islam sampurna matur nuwun Mbak Lintang iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundenku saka sapa seneng nggih saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. wah Ya. nggih Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon benjang. Amin. Nderek tumut mangawi bagya kagem warga Jaten Kunden Manukan mugi tansah pinaringan kabejan lan kawilujengan ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani nembe ngayahi jejiban negari. Nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang rawuh Pak Penewu, Mas Lurah lan sedaya kemawon saking Pak Sabto Saroso. Nggih, mangke dipun pinangkani mboko setunggal. nggih Monggo Mbak Lintang Kairo dilagokke pepiling monggo Mas. dielengke wis wancine padha nindakake ajan wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jaga ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna.
wis wancine padha nindakake akan wis kumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati saka ing agama bang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanginah luwih sampurna yen berjamaah salat sayekti ngadake tindak mungkar Prayogane ditambah salat sunai aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedila sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok unggah swarga Wis diaturake dienggo buka rasa Nggih. karo dienggo lagu pembuka. nggih Bapak Lah niki panjenengan mumpung isih nang kene, aku wingi di WA karo admin Warga Laras Mas Nggih. Gun, nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading. nggih Lagune Sampai Inte. sampai inteng. Monggo Nggih, lagu- niki Mas Gading hafal napa mboten? Ah wingi wis WA karo aku mongso. Ah, Wingi wis WA karo aku rak dipasrahe karo Mas Gun. Nggih. Pak niki Lintang Karo karo Mas Gading arep duet Sampai Inte kira-kira saged nulis notasine mboten? Beres mah tak tuliske notasine. Nggih. Ning gandeng lagu Sampai Inte kuwi lagu sing romantis. Nggih. Mas Gading karo panjenengan ya aja tido-tido mengko le nembang ya karo sing romantis, Nggih, siap. sing Pak. ekspresi. Ayo, Mas Upamane, Gading. Pripun? upamane kaya Mas Gading, duh Inte. Terus sampean apa kok sampai ngene karo gandeng Kuwalik, tangan. Pak, niku, Oh, Pak. balik ya? Nggih. Ah, iya. Aku pancen seneng tak balik kok. Ya. Sampene dadi jalare pripun niku? Pak? Ayo Mas Gading, disebut yang disesak neng neng nong nong. Ayo Mas Gading, nyerak rene dijemput, Mbak. Ayo Mas Gading. Ayo dijemput. Kesini Mas Gading. Dijemput, digandeng. Ayo Mas Gading ya. Ayo Mas. Pokoke rasa isen-isen. Nggih, Mbah. Sapa ngerti pengedikane almarhum Bapak mbiyen lumusi. Nggih. Biyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, biyen ya melu. Mbak Lintang Karo biyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang Karo sesuk iso dadi judune anakku barang mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampai Inte. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampai Inte iki romantis lho. Ya, Nek dikit-dikit digandeng aja, tangane ya Mas. manut. Heeh, lagunya Lah. dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya Aku ora nggak seneng usah- nek dikit-dikit. Alah, lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu Sampai Inte iki lagu Cina. Le omong-omongan nek iso ya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagu niki tentang katresnan. Nah, Apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno.
Ya. Aku lali ya, Bah. Ora wong wingi Tak bantuin ya nanti. Oke. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading nyanyi ya. Nggih. wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu. Oh nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet, Mbak. Mbak Saking Minta. saking Dibacakan. Ini untuk Ki Gading Pawukir Dari dari Positif Fiber. Vibes. Apa? Oh vibes, tapi tulisannya R. kok. Ana meneh kuwi Ini saka juga sapa? Lintang Kairo untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ah, Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima kasih. Nah, terus kuwi Ini untuk siapa? Dari siapa? untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi Waduh, niki. waduh matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi kapal api. Wah, iki jenengan mboten ngantuk niku Aku seminggu. iki sing penting duitnya tak jukuk, kopine mongso borong. Tak ngono. Nya kopine nya. Ada lagi Bapak. Heeh. Oh ya terima Nggih, kasih. kesehatan niki, Mbak. Bukakno Mas. Minta tolong. Sik, berapa? Kuwi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ayo didepke rono ben disut. Pegang Mas. Ya. Oh kualik Mas. Oh ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading Mbak Lintang. Terima kasih Matur Lintang sembah nuwun. Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang terima Pawukir kok. kasih. Terus sik Itu niku apa Mas yang itu Mas? Yang ini untuk Ki Geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Wah sama. Sami niki Ya lho. buat Lintang Pawukir fans, Nggih. terima kasih banyak. Nggih. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoknya matur sembah nuwun. nuwun sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah kan. Lah panjenengan gandengane sinten lho Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya Mas ya. Ora nggih. Yo. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene Mas. Sampai intai lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Nang mbek aku bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku meng manut. Pripan lah iki Aku emang digandeng manut banget wis dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linge ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Saya Ben karo wanyo, dituntun Mas. Mbak. Mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi mendadak, iki malah lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki. Teng tong teng tak tak dung tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama kalem Nggih. dangdut ning dangdut tipis-tipis. Ah. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai ente bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang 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 ning nang alon sikik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, sing romantis lho. Yo, sampai ente. Sik Mas, ini lho. Kandheng iki Oh, aku kan Mas, jenengan mboten dikirimi to, Mas, kalih Ki Geter niki wau. wis tak kirimi ku Wah, sik tak terang seneng dhisik karang yo dikirimi. maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning gedang langsung nyaut tak ning neng neng tak tak terang tak tak dang tak dang den. Mas, endang. malah mencap-mencap. Kok ki piye to, Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. ya. Baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yo. Hihi. Mas Gading. Dalem Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Matur nuwun.
Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku, kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, ngene iya, kok aku iya. dikipasi piye? Iya, iya, Nduk, kene, Nduk. Aduh, aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara Kene, nggo tisu kene, garing. kene. sik. Gimana, Mas? Oh, neng Oh. aku ning kene kok. Oh, ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah, alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo. Saiki sementara tisu garing sik. Esuk terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok ya. Nggih. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Karo Mas sami-sami. Gading. Nggih. Sementara Terima lenggah kasih, meneh Mas mengko Gading. jumen meneh mergo iki saka panitia ngersake supaya Pak Lurah munggah ning panggung sik. Oh, nggih, siap. Karo mengko panjenengane Pak Ustad ya Pak Ustad Pak Sumiran nek ora kleru ya arep munggah panggung, arep nyumbang lagu. Ya. Oh, nggih. Ayo. Nggih. Pelok bareng Di. Pelok 6. Mas Gading lenggah, Mbak Kairo lenggah, Pak Lurah diaturi munggah. Ya, monggo Pak Lurah katuran minggah panggung ngelmu iku Wah, jan ora ngira jebul Pak Lurah ya isih timur ngono. Mula munggah panggung kok gage-gage nyalami sinden-sinden. Wah, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Wah, jan ngono. Mbah Geter niki aja banget-banget ngono mara tuwaku iki. Lah pripun? Oh, wonten mara sepuhipun lenggah mriki. Wonten wingi dijaluk repot aku. Lah pripun ya mboten kok ya. Nek ming salaman niku lumrah mboten Lah, napa-napa. Maksudnya bar salaman niku kan rapati lumrah. Ya mboten, Pak. Sami sehat toh? Alhamdulillah pangestunipun, Pak Mas Lurah. Gading sehat, Mas. Suk semangat Mas pokoke Mas. Dadi dalang iki kudu gleleng kaya mbahne. Wah, aku dalang denake nek aku, Mas. Maksudnya iki pede ya, pede. Nggih. Kanca-kanca warga laras mungkin iki pinarengan sehat. Nah iki pantesan apik banget tuh dalange wis pira iki. Ae. Terus ana dalang kerusuhan barang ora iki. Sinden-sindene ya senior ayu-ayu kabeh ning ra ana sing bagus. Ah nggih karang ya Piai Putri kok ya. Nggih. Paring pengendikan Pak, monggo Pak. Kita Nggih. sak kelimah rong kelimah. Derek matur derek mangga bagya kagem Padukuhan Tri Manunggal Jaten Manukan Kunden mugi-mugi sedaya tansah pinaringan kawilujengan pinaringan rezeki ingkang halal barokah keluarganipun sakinah mawaddah warahmah titi mancine kapundhut husnul khotimah. Amin. Ingkang paling penting ngeten, Pak. Sik jenenge nguri-uri kabudayan niku rasah tergantung karo wong liya. Krana kabudayan niku sing butuh awake dhewe, udu wong liya. Contone kaya merti dusun niku sik butuh awake dhewe, Pak. Ora wong liya. Dadi umpama ora ana bantuan ka pemerintah nek pancen niate merti dusun dadi niku, leres mboten Pak Dalang? Oh, Pak Dalang lagi buka WA. Mboten niki kula nembe di bisik-bisik Pak Duko. Nah, lajengipun nek ndandak ngenteni cecawene wong liya niku cara wong Jawa iku ora iso ngadeg saka sikile dhewe. Padahal di zaman sing modern iki dituntut awake dhewe niku iso ngadeg saka sikile dhewe. Nek ming tergantung karo wewehe wong liya utawa tergantung karo liyan niku awake dhewe ming dadi tuman dadi apa istilahé
Dadi ora iso omong karo sing sak nyatekno. Niki ling rangke kata piye aku ora dalang ya soalé. Wah ning panjenengan nyatane ya wasis racik ukara ngoten. Kira-kira ngoten menika. Dadi merti dusun niki wujud syukur awake dhewe. Ana sing muni wah kaya ora ana dasar Islam niku ming wong kurang turu. Nek ana wong ngoten niku mang undange kula tak adepane dhewe Pak rasah dikancani. Niku pancen ling ngaji ora suwe paling ming buka ming sak kebet gitu. Niki cara dalil. Nah, aku ya iso ngaji bareng kok untung wae. Niki dalil. La ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid. Sapa wae sing gelem tansah syukur niku bakal ditambahi rezekine. Ning nek kufur ora gelem nyukuri nikmate niku siksane Gusti Allah luwih pedih. Niki maksude syukur niku ora diterangke syukur niku ming maca alhamdulillah tok mboten. Ning merti dusun niki wujud syukure wong Jawa. Lah niki sing kadang kala iki awake dhewe wong Jawa lali karo Jawane. Contoh sing paling akeh mulang anak luwih seneng bahasa Indonesia tinimbang basa Jawa. Krungu omong anake kok isin tinimbang basa Indonesia. Padahal nek cara kula Pak, sik bener anak niku ngukur wong tuwa ora apa-apa nalika cilik. Titi mangsane gedhe, anak niku wis mikir arep basa karo wong tuwa. Pramila kula ngajak sing di anak cilik-cilik le mulang bahasa Indonesia mengko. Saiki diulang basa Jawa. Soale napa nih basa Jawa niku sangat luar biasa. Suku katane kathah banget. Pramila wayang niki kula wau gatekke basane ana sing paham ana sing ora. Pramila niki mengke nek awake dhewe basa Indonesia tok cilik, pramila niki dalang babar lakon niku ya mingkur keplok mergane ra paham. Niki. Dadi ngoten menika pun Pak Dalang rasah suwe-suwe tanggapane larang iki. Mboten ya kaya ngendikane panjenengan menika wong ya nggih. Tiga pedukuhan iki ya artosipun iki sareng-sareng. Swadaya. Aku ya beres, aku wis nggo dompet kok mau tekan omah. Lah nggih. Ning dereng sah menawi Pak Lurah menika dereng nyumbang lagu utawa tembang. Nyumbang duit wae daripada nyumbang lagu to Pak Joga. Niku nggih penting, langkung penting niku ya. Ning nembang ya penting. Nggih, nembang mawon le pidato sesuk nek. Lurah ning piyai sing budaya kok ya. Iya, alhamdulillah. Baik kula ya nggo batik niki ya mergane ya budaya, Pak. Ah nggih. Iki batik cap G. G niku napa getar? Gratis. Oh gratis. Gratis. Mas Wahyu apik batike pokoke. Wah mengke teng Jawi mengke jualan klambi ora apa-apa, pun. Ah kok terus tembunge pengendangku ki kagih kula mawon. Ning niku kari kuat napa mboten, Pak? Pripun? Nganggo klambine Kalenggan Lurah niki ora mesti kuat, Pak. Weh, mbok titenono kok nganggo sedina kok ora goyang ampuh. Elok tenan. Pancen Sendang Sari iki pancen luar biasa. Biyen lurahe sakderenge panjenengan ya Lurah Nom. Ning saiki pun almarhum ketok enak mboten karo Mas Irfan nggih. Nggih, nalika Covid piyambakipun katimbalan. Nggih, wajan. Dasare ya piyai budaya panjenengan ya pinter nembang. Nyekarno Pak, nembang napa? Kula isane rondo kempling, Pak. Mang milih arep njaluk pasangan sinten? Aku milih sing sepuh wae, Pak. Panjenengan ki Lurah Enom, bagus kok selerane tuwa. Ora masalah selera. Sepuh niku nyesepe saya ampuh. Bener ora? Arep ngopo? Kowe menang aku pokoke. Berarti sepuh ki sing dimaksud santene malah akeh ngono. Lah ki mbok maksud sepuh niku werna-werna, Pak. Cara ngeten. Ya ana sing seneng nom ki wonten. Ning nek cara kula awake dhewe wong nom iku dinturu sik sepuh. Soale ngopo? Sik sepuh kuwi wis urip luwih suwe. Cara ngamal luwih akeh. Iki golek berkah aku ceritane Pak Dalang. Nggih. Oke. Dalange nom niku barang jare. Berarti nek sing sepuh Bu Prastiwi berarti. Ayo Mas sing kenal karo bune kan aku soalnya. Wah, ayo Bu Prastiwi. Aja semelang Bu Prastiwi. Pokoke tak Pak Lurah ki jembar-jembar mesti disawer pribadi mengko. Tak jaluke dukuwe Jaten. Ayo, dijemput Mas. Ora kuat aku.
Monggo Mbah kula dereke, Mbah. Kok Mbah? Lah pripun, Dik? Ya. Heeh. Le medul salto. Yo aja. Aja anjlok. Aduh ambulan ora ono soalé. Yo Pras. Terus Pak Lurah ki sih enom bagus, sampeyan le mbageki ya sing sopan. Halus. Nggih. Sugeng dalu Kang Mas. Ha iya. Aku le jawab piye iki? Sampeyan disebut Kang Mas ngono rasane sampeyan pripun, Pak? Biasa wae. Kulino soalé. Pun mboten ngefek. Ayo ning efek piye? Lho mengke jenengan mendem nak njuk ngefek. Mboten. Mengke prestani kula kados Dewi Persik. Waduh. Ayo kalah lawan iki aku. Ning ngunjuk alkohol. Sehat to, Bu? Alhamdulillah. Yuswa pinten? Kula Nggih. 17 tahun. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Padang jembar kubure. Eh, Lah iya to nek ndongake sik apik. ampun ndongake ingkang sae-sae mawon. Lah nggih, ndonga panjang saged. yuswa. Nggih. Rezekine lancar. Nggih. Terus akeh tanggapane. Amin. Aja lali kare kula. Mboten, jenengan ya mesti ra gelem tenan nek karo aku. Lah ya ora gelem piye maksude? Awang nyatane Pak Lurah ya duet ngersake bupras ngono kok ya. Maksude nek tenanan nek ya mesti ra kersa. Ning panggung ya Pak Lurah. Tak dispo mengke tak dispo Jogobaya kae, Bu. Nggih sinten-sinten purun kula monggo. Nggih, niku. Oh, terus sapa-sapa gelem. gelem. Tanggung jawab niku. Kang pundi? Niku. Wah monggo tenan badhe kersaken. Kados napa Pak duet rada kepli. Nggih, rada keplik Iya. aku sene rada keplik. Ayo Yudi, Bincang tak latini ajar yuk. lintune Pak Dalang. Nggih. Ayo. Mau ndek sapa ya ming. Elok tenan nggih, matur sembah nuwun. Putrane Pak Seno. Alhamdulillah. Pak Lurah. Pak Lurah. Kula karo sampean iku tuwa kula. Lumrahe wong enom ki munjung wong tuwa. Wah, mboten. Oh, mboten lho Pak niki namung gojek mawon. Ya, wah jan matur sembah nuwun. Wong nggih matur nuwun liyane abang kok biru wah jan wis. Wah, luar biasa. Muga sehat selalu nggih Pak nggih. Ya. Ya minangkani pamundutan meneh wong ya harap maklum karang ya acarane werna-werna, lekase ya rada wengi. Ya. Iki mau ana panjenengane Pak Ustadz Pak Sumiran kepengin nyumbang lagu Prau Layar ning syaire beda. Monggo Pak Sumiran katuran minggah panggung. Aja ninggal aku trimo mbonceng. Monggo Pak Ustadz. Oh, sajake ora sida rawuh, heeh. Oh, Pak Jarwo. Oh ya, ganti Pak Jarwo, katuran minggah dibisik karo Pak Jarone engko ndakne ditagih. Monggo Pak Jarwo, katuran minggah. Dadad kae muluk. Ya, wah iki di caosi mik. Wah, sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Geder wah. Wah, Niki oleh sampur pripun niki kula kok nembe pindah niki kula nderek wonten wayang ngeten niki. ning luar biasa lho Pak Lurah ya nom panjenengan ya isih timur. Wah, seneng ya rasane teratapan niki. Lah pripun? Pripun nek ngeten niki njuren wis. Wah, jan. Pripun niki? Pripun? Lah kira-kira sae kandel mboten? Wah, ya kan nderek bose kula mangke tetep jaga adab ngeten niki mangke nek ngungkuli lurah menika dosa. Oh, ngoten nggih. Nggih, nggih. Dadi nak Pak Lurah 100 panjenengan 500 ngono Ya maksudnya. paling mboten nggih 2.000 mangke wonten. Wonten menika dompet 2.000-an wonten. Ah, nggih. Siro Lurah. Cekap mangke 2.000-an. Cekap nggih. Alhamdulillah. Nggih. Insyaallah. Nggih. Dadi nyumbang menapa? Wah nek Pak Lurah wis rondo kempling lho. Wah, yo napa niki nggih? Sakit rindu menawi
Saged rindu? Siap. Oh, bisa. Nggih. Nyuwun direncangi sinten? Mbak Anting mawon. Oh, Mbak Anting. Ayo Mbak Anting, saged Sing rindu langkung- suwe ramuni lho iki. Langkung sepuh pun mboten nenten sakane Bu, sak dhuwure Bu Prastiwi. Sing nem mawon. Oh, sing enom. Nggo Mbak Anting. Ayo Mbak Anting. Wah, saya lemu. Ayo, iki Pak Jogoboyo iki enom lho, Ting. Kowe tanggal selawe dadi manten kok aja nganti gegudha lho. Nggih. Mboten. Aman Mbak Anting nggih. Kula anu wae, tiyange niku tetek kok ya. Wah. Mboten gampang tergoda. Wis tenane. Nggih, insyaallah. Insyaallah. Wonten pundi? Napa? Resepsinipun wonten pundi? Insyaallah ten Jogja. Oh, jiji. Angsale tiyang Jogja. Alhamdulillah. Bapak wonten pundi saning? Pak Dalang? Bapak nggih ten omah. Oh. Mboten Iya, di ten. beto mau. Mboten. Jih. Nggih niki sakit rindu sing Mboten pasaran. Sakit rindu tuh karyane almarhum Pak Mantos. Oh, iya. Jih. Langsung saking Pak Sak kamat-kamat nggih. Pak Jogoboyo Nyuwun mawon. ngapunten nggih. Nggih saking Pak Jayabaya. Napa? Oh iya, wah. Jogobaya. Jih. Awas, menika gonge nek papat kula riyen niki. keamanan ngoten Pak. Nggih, Jih. Pak keamanan. Nggih. Jih. Langsung saking panjenengan mawon. Sing Buka napa niki? buka lanang wedok. Saka Mbak Anting wae. Luwe becik. Ampun Mas nuwun. Jayabaya. Iya. Jogoboyo. Matur suwun Suwun ngapunten. nggih, ngapunten. Nggih. Mas Karang Taruna salah satu. Mendhetke dompet kula, Mas. Waduh. Waduh. Mau kalah karo Pak Lurah kok ya. Jih. Ayo. Jih nderek Mang Ayu Bagio. Nggih, Pak nggih. Jih merti dusun Trimanunggal. Mau disingkat napa monggo nek ya? Jamanku. Zamanku. Jaten manukan Jaten kunden. dan mugi tansah ayem tentrem sedaya mawon rezeki lumintu saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Matur nuwun. Pak Lurah ya di asisten, Pak Jogoboyo duwe asisten. Kula mboten iki nyuwun tulung estu nyuwun ngapunten nggih. Nah, menika kula mboten anu betul staf. Waduh, kok ra ono iki? Enak ora Mas? Enggak apa-apa. Penting. Terima kasih Kula mboten sekali. benjang mboten saged sowan wonten resepsi menika Nggih. pinangka. Oh, Benjang ulih-ulih wonten kantor Kalurahan Sendang Sari. oh nggih. nggih. Ya lumayan dok sekilo ya 100 ya saniki. Ndok sekilo karo anu lengo. Ah, ngoten niku nggih 100 Bet nggih. ternyata ada udang di balik batu oh, Ya ya. mbok menawi mboten dugi Nggih. serat sedahan resepsi jenengan tak ya mangke. Nggih. Nanti saya akan meminta bimbingan jenengan Wah, juga mboten. dalam banyak hal. Mboten menika Pak Dalang menika mawon ingkang langkung senior. Waduh. Bapakan ngoten niku jan nul kula. Nggih, matur nuwun nggih Pak Nggih, nggih. matur Terima nuwun. kasih. Sukses kagem sedaya warga Laras, para waranggana wiyaga Pak Geter matur nuwun. Amin nggih, wekdalipun. matur nuwun nggih. Ya, Mbak Anting lenggah. Oh iya, terima kasih Pak Ya, Geter. wah, nggih pamundutan werna-werna ge lagune pirang-pirang. Mongko iki sing diutamakan sing saka panitia dhisik saka sapa? Iki saka panjenengane Pak Zaroni karo Pak Dukuh, Pak Franky ngersake fragmen ketoprak. Mongko wektune rada dawa toprak iki. Ya ora ketan singkat-singkat ra apa-apa, sing dikersake sapa? Mas Kiswan tak mungsuhke karo garwane. Iya. Mongko sing dikersake Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ki diuyak karo Bandung Bondowoso ora gelem. Nek nang omah sek ya sekata rukun ning nek nang kene tok-toke dadi musuh, tok-toke ora gelem. Ya. Ayo Mas Kiswan dadi Bandung terus Mbak Ayu Roro Jonggrang. Embane tak dapuk Mbak Cimut. Nah. Ayo Mas Kiswan karo Mbak Ayu. Duduk, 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 duduk.
Pripun iki, Pak? Dung deng deng tak genah. Omong-omongan sikin. Ha iya ki ngene Mas Keswan. Pripun? Ki sak aku karo sampean ya padha-padha ling lawuh Pak Jaroni karo kampung kene. Nggih. Pak Jaroni ngersake fragmen. Sing dikersake sampean karo garwane sampean. Ah. Ning aja semlang iki Pak Jaroni ya nyawer, Lah, ora aku tak sik- tambahi, ora tak kurangi pokoke. Sing perlu niku Ha sak iya. genake iki. Ning gandeng sing jenenge wong lanang kuwi kudu ngayahi wong wedok to. Kuwi rak jaman biyen. Lho, nang di papan ya ngono kuwi. Ora, sakniki peraturane sanyar. Ha mula iki saweran tak paslahke garwane apa piye? Yo, wala yo nyambut gawe bareng yo didem bareng lek alah. Wah iya. Masa bojo yo bojo nang omah nang kene golek sandang pangan bareng. Oh iya. Setate tak nehke sampean tekan omah nehke garwane to. Ah, ngono. Ora mesti. Wes. Apa ngono to? Kowe wong wedok ora anu. Lah piye to? Nyuwun Pak Lurah ae lho. Nyuwun Pak iki Lurah. wae. Iki mengkono apik mesti Pak Lurah nambahi aja tenang, sing Kok tenang. iki Aja tenang. Aja semelang kok aja tenang. Ayo Cimut dadi emban pokoke. bocah kok bako tenan. Oh lah Gue sede-sede. Kowe suwe-suwe kleru lho sok. Cimut tok arani bojomu lho suwe-suwe. Makan ki piye? Ha padha ae. Ya beda saiki. Bojoku langsing e. Waduh. Ya iya. Iya toh, Mas. Jos. Treadmill berguna berarti ya. Saya kepenak nek nyambut gawe kepenak saiki. Maksudnya? Maksudnya tak gue mlaku-mlaku tak gue nyanyi iki kepenak Luwih lho. enteng ngono ya Mas ya. Berarti aku nek njaluk gendong ngono iso. Ya urung kuat. Aku urung kuat. Ya ning ngene lho Mas Keswan. Pripun Pak Geter? Bandung Bondowoso karo Roro Jonggrang iki critane Ije. Bandung kuwi gandrung kayun karo Roro Jonggrang. Ning Roro Jonggrang ora gelem. Ora gelem. Perkara nang omah ki mbuh rukun mbuh ora ning kene pokoke musuhan. Dasare seminggu luwih ora awor kula ya. Lah ya nek nyambut gawe terus Kak ya. Nyambut gawe nyelak sedih. Simu milih dadi kemban apa dadi asu blanunyang? Waduh, Den iki napa niku? Napa niku? Ana mu. Heeh. Apa asu? Apa? Engko bilang menyuyang tak gonang kanutan di Mbah Temu. Dek apa iki? Sampai. Aku dadi embane iki Mbak Ayu wae. Aku melu bendaraku wae. Oh iya. Ya, ayo diwiwiti ya. Engko nek pas adegan gandrung, gandeng sing dabukan wedok ki bojomu rasa wige-wige ndemok ya ndemok tenan. Ane Bandung ki satriya lho Pak, ora grasak lho iki. Oh iya ya. Bandunge alus. Bandung e. Ayo diwiwiti ya. Tuduk, tuduk, tuduk. Adegan jungkrik sik omongan sik karo mbane. Derayu. Iya piye? Ngersaken napa menika Dah? Apik tenan iki mbane. Wis kaya lek ngatini iki mbane.